Mulane wonten sahabat Anas bin Malik, kula nandha hadis nangis tenan. Anas bin Malik ku cacili alim candhalene Kanjeng Nabi pas Nabi mun sepuh badhe wafat niku. Nah ketemu Anas ku nasihati ngeten, ya Anas. Tapi Anas pas niki mun gedhe. Ya Anas, ing qadar ta'ala antus bihawatum siyah. Wa laisa fi qalbika wisyun ala ahadin faf'al fa innahu min sunnati. Nas Anas kira aku pengen jadi wong apik, esok sore jadi wong apik. Sementing gue pas esok jadi sore, gue melaku-melaku wae, urip-urip wae. Tapi walaisa fi qalbika wisyun ala ahadin. Sementing hatimu ra ono kebencian, ra ono niat buruk mbek wong Islam. Wadzalika min sunnati, gue ngono iku wis lakoni sun. Nah, kalau suwon yang seneng ngopi, saya itu wis ngopi wae. Alhamdulillah iso ngopi, penting ora kecangkeman rasane tonggo. Seneng mlaku-mlaku, mbek kukar kukur semoga mlaku, sementing wis musuhan mbek semut timbang musuhan. Musuhan nek cuma teni semut. Ya wis penting wis pokoke. Nek kula nu urip niku anggere dilapuri eleke kanca, eleke murid ora tau tak rungokno. Ke ciri utama wong saleh iku ora ngrungokno eleke wong saleh li. Lah saiki zaman wis rusak. Wong nyebut elek wong liya ku bangga. Lah yo ora iso ngaji, wong nyebut elek wong ora apa. Goblok kok nganti ngono. Kusani iki kiai wis rusak kabeh, wong Islam wis rusak kabeh. Lah kena apa? Dijak ngene ora gelem, dijak ngene ora gelem. Wis rusak kabeh, wis aku alhamdulillah nang kiamat nang wis. Mencuk agak sensitif, dunia wis rusak kok gak ngambil sikap. Lah aku meneng ngambil sikap mau ketiridane Allah sing kecangkeman koyo kowe wis ngambil sikap mlebu neraka ini. Dunia wis rusak kok tambah yo kok. Rusak. Kong dikane Kanjeng Nabi teng Sahih Muslim, idza qala ar-rajulu halakan nasu fa huwa ahlakuhum. Sampe delok teng Sahih Muslim. Idza qala ar-rajulu halakan nasu fa huwa ahlakuhum. Nalikane wong kok komentar wong sak donya iku rusak ora ono sing bener. Fa huwa ahlakum, dene wong paling rusak. Ke siji ujug nomor loro oleh hukum ira mesti bener. Iku ya tasawuf mlane. Ya Anas, ing qadar ta'ala antus biha wa tumsiya walisa fi qalbika ghisyun ala ahadin fafha. Mane kula suwun mending jenengane watine selamat. Mbon nak sampean ape mlete-mlete lah, atine mlete bangga di HP api, bangga di rambut keriting, bangga marat iso gendut wis sakarep karepmu. Sing penting gak ngrugekno wong li sing kuru bangga ora mursyid telah iso gaya mursyid kuru. Jadi alhamdulillah bentuk wis bentuk wong akhirat yaiku ku urung sing lemu ya alhamdulillah Gusti kula lemu mun gaya wong syukur alhamdulillah semono ae timbang kowe komentar sana komentar sini kemana lewat media sosial jahil jahil murukap ciri utama wong ape ono dipi eleke wong musliman satara musliman satara huwa saiki wong do ngeler-ngeler eleke wong muslim nangis ora kelakuane wong-wong sing lewat WA lewat macam-macam. Aku loh ya gak berkutik. Wong iku ya kersane pangeran, tapi kula sampean sing ngaji kula tak anggap seneng kula tak kandhani. Sampean aku kudu nurut. Aku peminat neraka, aku peminat swarga kudu nurut. Ya wis iku dawuh Nabi man satara musliman satara. Aku tukang adu-adu la ayat khurul jannata nama ora bakal di swarga wong tukang. Dilatih. Jadi to'at zaman akhir itu dilatih. Iku mau ngendikane Nabi, ciri utama nasihat iku wali a'immatil muslimina wa amatihi. Ya dilatih soal ke kadang kecangkeman, kadang keliru ya oleh manusia, tapi aja jadi mental. Ya jenenge wong oleh kepleset oleh keliru, tapi aja jadi mental sak urip-uripe neliti elek ya wong liya macam-macam. Lu tenang saja. Ya niru kula lah sak kula ngaji, bar ngaji jagungan guyon sing wong nasab terus kaya ora ono apa-apa urip guyon-guyon.